aku nek gawe lambemu ora percaya aku. Aku nyapa to, wis aku wae. Wis kowe keri ae. Wong penyeleksiane dhewe tukune. Pose dimulai. Oh, Tung pertama mulai. oke. Kedua berhenti. Siap. Oke. Satu kali, Satu kali. mulai. Dua kali, Berhenti. tiga kali, bakul es dondong. Sudut merah. Sudut biru. Haha. Musuh kelut. Cakep. Ya. Tayo teko. Beber no kloso. Kosone baca. Tembelan jatah. Jadahe mambu. Ayo dibakar. Pakakno asu. Dibakar saya enak pakai asu nyawa ini. Pakakno asu. Oke. Balik. Oke. Jaya teko. Pakakno. Kaya kuku bangsa telit satu ternak koran mindeng kae motore mabur jajaran sembrani aja kantor bareng dimen awet ora padhet Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piyayine kathah nek jawab kurang kompak. Gen ketok kompak ngerance semakin hebat, ngerance semakin bermartabat, ngerance semakin bermanfaat, ngerance semakin tambah nikmat. Allahumma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bengiki ketoprak siswa budaya ditimbali lumantar saka Dinas Pariwisata Kebudayaan Kabupaten Tulungagung. Alhamdulillah bertempat di lapangan Ngrance. Kindudoke yen Ngrance seneng karo budaya, masyarakate ya budaya. Mula bengi iki tepuk tangan kanggo masyarakat Ngrance. Lho kepiye? Melu seneng para-para pepunden-pepunden, pyayi-pyayi kang
kinurmatan kyai-kyai ingkang pinunjul perwakilan dari Forkopimda Rawuh, dari Forkopimcam Rawuh, dari DPRD Provinsi Jawa Timur Rawuh. Ya iki lho sing dinteni masyarakat. Budayane wong Jawa, pejabat ya kudu kumpul karo masyarakat. Insya Allah pejabat sing kumpul karo masyarakat ini akan menjadi pemimpin-pemimpin daerah yang luar biasa. Tepuk tangan untuk pejabat-pejabat malam hari ini. Iki Pak Guntur Wahono lenggah. Ya. Dinas Pariwisata Budayaan lenggah. Ya. Bapak Bupati wau sonten nggih pun rawuh. Iki Ngrance iki is the best lho Mas. Ketoprak siswa budaya kelakon ana ing Ngrance, rekor muri. Lho, piye? Balik kandang. Balik kandang piye? Awake dhewe suwi ra melu ketoprak siswa. Asale kok siswa saiki ya balik ning ketoprak siswa budaya. Lah ngono melu seneng. Alhamdulillah Ngrance hebat. Hebate Katane sawahe ya saiki wis sombo. kok sawah ombo. Ngawur ae kowe iki kok iso. Oh iya. Iki yo gambar kelir ngono lho. Lah wong metu kok kono. Aku kok kono ta. Omahmu sing ndi lho, Mamu? Ngesor Gunung Budek lho. Ngesor Gunung Budek. Lah kene ngesorke nek kape bocah sing dodol wayu. Ngesor ki ngono. Lah kono kae. Lah kae. Rono. Rono kok kanan. Heeh. Gunung Bolo kae kono ya. Kok Gunung Bolo lambemu. Mula alhamdulillah lho Mas. Iki sing diarani awake dhewe ora kok jenenge mengutamakan budaya hanya satu pintu. Betul. Nyatane Ngrance iki wayang sing delok ya rame tak kira-kira nek ketoprak iki sing delok sepi. Nyatane nek ketoprak sing delok ya tumplek-blek dan kunci sak lapangan ya biyet sampe nembane. Ngrance tepuk tangan. Aku muka tak delok masalah penonton kene iki jan hebat. Ternyata tuh tidak membeda-bedakan budaya. Nggih. Apapun bentuk atribut budaya nyatane kabeh iki tetep tresno, tetep cinta, tetep nyengkuyung. Lah gene to. Makane iki masyarakat sing lenggah iki kaya temu kangen. Tenan ae mek samarku sitok. Ngapa Mas? Linggo ning suket-suket kok gatelen bokongmu. Lah apa iki yo lenggane ning kene kok iso ono mangsamu. Ketoprak iki nyenengke lho Mas. Nyenengke tenan iki. Ketoprak pemberbaruan. Ya. Dadi nek delok siswa budaya mbiyen kaya Pak Kusyadi, Bu Narsia, Bu Haryanti, ayo wis sepuh-sepuh sebagian wis kapundhut. Lah iki yogane lho sik nom-nom. Alhamdulillah. Pemaine yo nom-nom. Amin. Saikumu punya moto lek sing tuwek sithik pateni saikmu. Ya ora pareng kok iso. Maksudnya tuh dipateni penyakitnya dihidupkan kesehatannya. Alhamdulillah. Ngono lho. Tapi yo melu seneng yo Mas. Seneng wong ditanggap kok. Loh. Ora kok perkara ditanggap tok. Jajal lah ditanggap yo ngrasani kowe. Loh. Seneng ki maksudnya penonton ki lho nyenengke. Iya yo ngade iki ning Ngrance iki bolak-balik ndak tekok nyapa to iki. Mbah Lurah leh meling. Kamangka awake dhewe engko ning nggon Kediri. Mas mbok nggih saged nderek siswa budaya, panjenengan nggih rumiyin saking siswa budaya. Nggih, Mbah, aku ngono. Iya. Alhamdulillah ya iso rene tok. Apa meneh iki kerawan Pak Guntur, Pak Dewan Provinsi. Iki yo satu leting dengan saya. Biyen ya dewan to. Aku DPD ngawur. Dewan Perwakilan Daerah. Dewan Perwakilan Dagelan. Jadi Tegone DPD ki Dewan Perwakilan Daerah. tapi lek kanggo profesiku ki aku ki DPD ki Dewan Perwakilan Dagelan. Masyaallah apik. Awake dhewe ning tengah. Apik ngene ya. Terus ning jero kotakan ngene iki. Kaya kiper awake dhewe. Kok kaya kiper piye tok? Lah pancen ketoprak ki yo ngene iki, Mas. Iya, Ngono lho. Ngono. Nyenengke apa ora kowe jajali? Seneng Jawa kok ngengkel nyapa to jenenge. Aku karo Mbah Lurah iki lek petangan budi. Mbah Lurah karo aku plek ngene lho, buat iki. Mbah Lurah Ngrance iki piantune Mbah Lurah iki sing sak sok. Sok ana sok ora kuwi dadi ya mesti ada to. Lah itu dinamika kehidupan iki kadang-kadang enek kadang-kadang ya ora kok ngengkel lho kuwi. Mbah Lurah iso gemujeng ngono ki melu seneng. Mbah Lurah. Ini Mbah Lurah sing ndi Mbah Lurah iki? Mbah Lurah itu lho lenggah di sana lho kok iso mangsane. Mula diawali saka ngene iki Mas. Insyaallah iki Mbah Lurah ngene. Mbah Lurah Dinas Pariwisata Tulungagung, Pak Dewan DPR RI DPR Provinsi iki sebetulnya ini hanya nodi mencoba bagaimana antusias warga masyarakat Ngrance iki denek ketoprak. Ternyata setelah jadikan ketoprak penonton iki yo tumplek-blek dadi siji. Iki lek wis kaya ngene iki mau wis bisik ya aku Mbah Lurah Ngrance. Pripun? Insyaallah ketoprakan ning Ngrance iki digawe lek pancen penonton kabeh seneng lho iki. Seneng. Iki digawe seminggu ping 4.
Alhamdulillah. Seneng nggih, Bu? Ketoprakan seminggu ping 4 remen nggih. Ya lho, seneng kowe tenanan po. Iki karek tanggung jawab Mbah Lurah Ngrance. Kowe jenenge ngene iki makane Mbah Lurah rumangsamu. Abusi. Mbah Lurah mikir bengkok rong balik kok iso. Lah bengkok kan balik piye bengkok disewake. Ngawur lurah ki ngelu ning sirah. Balik ngelu nyapa dilakoni. Mangsane, mula apike ning nggon ketoprak ki gawe gending. Ya. Saged ta? Iso. Coba. Awake dhewe iki ngene iki balik neh. Nih yoga nom-nom iki lho wis mangan ya mene iki. Ayo suasana kok iso mangsane. Ya. No. Ketoprakan. Siji. Suwira ketoprak iki. Saged, Mas. Iso. Lairku ning ketoprak kok ngengkel tapu iki malah. Ketoprak kuwi angel. Angel yo dilakoni kudu sinau. Nggon sastra kudu ngerti. Paham aku iki. Etika, attitude budaya harus Ro. paham. Anakku iki kurikulum bahasa Jawa. SD. Nggih. Bijine. Nggih. Lho ngawur iki. Apik. 4. Wong SD 4 mbok pamerke. Tapi basa Jawa ratek mudeng karena sekarang dituntut dengan zaman milenial. Basa Jawa iso basa Jawa. Bahasa Indonesia bijine lumayan. Biji berapa? Telu. Wah Indonesia telu kok mangsamu. Ngarani moto ki apa? Mata. Basa Jawane. Moto mripat. Lah nek krama inggile Netro. apik. Nek nggone lambe Tutuk. dialuske meneh krama inggil. Iki lambe. Kuwi lah lambe ki lah ya ngoko biasa. Dilus neh. Dirempelas. Loh. Diluske basane ki lho. Tutuk. Ayo. Ya tutuk Lah iya ki. nek weteng. Weteng wadaran. Weteng madaran. Nek tangan Asto. nek sikil Suku. Nek nggon brutu. Lah. Brutu ya brutu. Salah kowe. Apa? Brutu ki nek ngarep apa? Madaran. Nek mburi? Mburi ya brutu. Salah. Bokong. Salah. Lah apa? Ngene ki madaran. Nek kene madaran wingking. Brutu ki madaran wingking. Lah basa Jawa. Basa Jawa. Iki. Irung. Iki. Lambe. Iki. Janggut. Iki lek basa Indonesia. Hidung. Iki. Mulut. Iki. Janggut. Salah. Loh, bawah mulut iki janggut. Salah. Iki. Mulut. Iki lho. Wong sing sekali gak mulut. Ini hidung. Hidung. Yenting aku. Ora plak-plak. Kok iki pekok. Lah Kok dicekel kene kok mulut. atas mulut. Iki apa? Hidung. Iki Mulut. bawah mulut. Janggut. Salah. Apa? Bakdo mulut, recep, ruwah. Lho. Piye. Bawah mulut apa? Bakdo mulut. Terus rejep ruah. Salah. Apa? Bawah mulut iki bakdo mulut, rejep ruah, sapar, terus besar. Iki ngono, suro. Ngomong iso kon dindi kok iso. Coba Mas. Loh, lagu ketoprak. Lagu ketoprak. Iya, ketoprak. Iso ya? Iso. Nek biyen ki jaman Mbah Jorono, Mbah Joglo ki lak wong donya. Wong donya. Iki digawe Jawa ning tetep mangayu bagya. Oke. Dadi pamong tamu. Dalam rangka apa iki? Dalam rangka hari jadi. Dadi apa? Dadi apa? Loh, kok dadi apa piye to? Hari lho. Lah ya ki dalam rangka hari jadi. Lah iya dadi apa? Kok dadi apa piye to sampean? Jare hari jadi. Maksudnya ki awake dhewe penerima tamu dalam rangka hari jadi. Lah iya dadi apa? Kok dadi Pak piye to iki? Hari lho dadi apa? Hari sapa? Hari jadi lho. Jare hari jadi. Hari jadi ki ulang tahun ki lho. Oh, hari ulang tahun. Lah cangkeme. Wis diomong ki hari jadi ulang tahun kok iso. Lah iya berarti ulang tahun hari. Hari jadi Ambal Warsa. Oh, alah. Ulang tahun. Iya. HUT. Iya. Ora ngerti lho kowe iki kok diomongi. Tembange sing kepiye? Oke. Terima tamu. Nggih drum. Yo. Deg cek. Deg cek deg deg cek. Sik. Kita apik lambemu timbang drame. Loh. Ayo pakai properti to. Oke. Deg tak deg tak deg deg tak deg tak deg deg tak deg tak deg deg tak. Ayo. Oh, lah sing ngedrum sik mangan barang ya iki. Lah apa yo kene posisine beda kok Oke, iso jajali. Didelokke. Siap. Toprak lho iki. Urut. Kowe iki mbasa mangan kok celintisan iki piye? Entenono aku sik kok iso.
Masalah. Modele semangat. Modele dagelan dhewe gasmuk kaya ning jero kuburan iki kok. Deg tak deg tak. Oke. Uye. Aku cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Hop hop hop. Nek drum jelas deg cek deg deg nek aku cik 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 jelas tamborin. Lah kowe teri apa? Terki kuwi masih cicik enek becak liwat. Gawe liyane kok iso. Ayo, musik. Deg. Lagu di sini. Lagu di. Lagu sini. Lagu. Pil. Loh, ayo. Hop. Kene drummu kene, drum. Kene. Aku ora percaya aku. Wis kene. Nah, kene. Drummu kene. Iki nek ora aku karo kluthuk wis ora apik iki. Kono dicekel kae. Cekel. Ndi aku? Kae lho sindene jujungen rene. Lho iki wit nangka iki kok. Gudi. Lah kowe iki wong jelas iki kok dadak goleki sing dijujung ndi kok iso ngono. Ayo, awas. Oke. Was. Awakmu iki apa kuwi? Kosek. Mikmu ndi? Mikmu. Nyelem mikmu sita ya? Duh, tek. Kene. Nyemeng lho ngipit. Bocahane. Aget. Oh, was. Bah. Oke, siap. Ayo, pas. Yuk, oke. Dek. Duh. Kok malah kaya nutuki beduk masjid. Kowe iki mek duk tek ngono lho. Ya sik testing kok sik ngetes iki cocok apa ora. Wah, kupingku budek nang Cok. Diulang to, Pak. Yo. Awas. Oke. Duk tek. Duk. Duk tek. Duk tek. Duk tek ngono lho. Dek. Tek. Duk tek. Lho, tak laku lho. Duk tek. Angele. Miku kayak gini lho jajali. Banter iki lho. Awas. Oke. Rungono sik to. Oke. Tempone rungono sik. Duk tek. Duk tek duk duk tek. Duk tek duk duk. Oke. Tek. Baik. Ayo. Pak. Ayo. Drum. Hei. Ho. Se. Kok terus ae iki lho. Apa enak kayak drum band. Mas, dek tek. Kobong. Aduh. Pak, kula beli durupke terus e. Aja kene. Awas. Lagune. Ya oke. Lagune daya teko. Oke. Yo awas. Nyanyi karo Rabu bingung to. Aku bingung. Lah kok Ayo, boleh. Awas. Tayo teko. Enak. Tayo teko. Enak ini kira. Tayo teko. Bene teko apa? Lambingmu. Ora jalan lho. Aja iki lek musik ini tok Wis kene tayo teko terus sampean.
Peperno kloso. Kong kok dadak tunggu aku dulu awas Mikir isarat iku cekli dah piye dayo teko peperno kloso ngono ya nah dayo teko peperno kloso klosone bedah kantinen plastik kok gantinen plastik ganti tembelen jadah entek jadah pira kuwi kok iso oh lara lho pasti tembelen jadah oke kok iso mangsane Oke. ora yuk big dik iya buye dayo teko tembelen jadah jadah engko saiki pengen tembelen jadah engko kok iso jadahe nanti oke ayo was wis lak rapayu lah biasa ayo was ayo Rakep. Ya ya ya. Dayo teko. Beberno kloso. Klosone bedah. Tembelen jadah. Jadahe mambu. Ayo dibakar. Pakakno asu. Dibakar saya enak pakai asu nyawa ini. Pakakno asu. Oke. Balik. Oke. Dayo teko. Pakakno asu. Anu kowe kene. Oke. Anu kesuwen kowe iki. Aku tak dayoe. Tote aku pejabat. Oke. Cek. Nuwun. Asune teko. Nyatek cengelmu. Nyapa kok dadak asune teko iki lho kok iso. Oh dayoe ya. Dayo kok asu. Dayoe kaya kuwi. Kowe tak culak mripatmu lho kok iso. Aku kangen kedoprakan tenan. Kowe iki dijak nembang Jawa angel ram. Yo kadang-kadang ya dhewe iki yo lali yo penting kok yo. Wit. Heeh. Iki. Pak Wani. Sa, metu. Bojone Suci nyusul. Bojone Suci nyusul. Kowe iki nyapa kok iso? Nglayat. Nglayat. Tamong. Nglayat. Sing melu aku nglayat. Ayo Sing mati sapa? wong urip iki kudu iso sambang. Ya bener. Ya nenek tanggane mati. Nglayat. Ya. Keseripan kudu Saking nglayat mesake. ndang taziah. Betul. Oh ngadu iki. Yo ngono, ngabari kanca ki penting. Yo, awake dhewe iki hidup bermasyarakat. Aja sampai awake dhewe wong urip ki terus duweni jiwa dikanat. Bener. Kudu hidup bermasyarakat. Kanca kesusahan yo melu kesusahan. Kudu budal nglayat. Lemu nglayat. Jadi nglayat. Sik golek. Golek. Sik golek. Rasa golek. Timbang golek rene tak pateni. Wis nesu. Dagelan siswa budaya sing dhisik urip mek kowe tok lho. Liyane wis enek. Tamu iki. Iki lho, nggih klambi iki benike iki kudu lak yo ning jaba, benik ning jero yo. Iki kowe dudu benik. Iki ngono dudu benik. Lah apa? Potensio. Ora. Menyambut HUT Tulungagung. Loh, Ngerti. terus nyapa? Arep enek lomba. Lomba apa? Duh, akeh. Tenane? Lomba Madoni tanggane ngono kuwi. madoni laga tanggane biyen. Lomba tinju. Dilebokne ning Indosiar biyen enek program tinju amatir. Profesional. Gelem aku. Oke. Tinju. Wis. Kapan? Ayo budal. Melu wis, sapa sing dantem iki? Mumpung aku duwe angen-angen pengen duwe apa jenenge prestasi, pengen duwe prestasi.
Tinju. Kowe melu. Melu lho. Hadiahnya 50 juta. Wah, berarti iki termasuk Tulungagung iki Dua besar-besaran. besar-besaran. Iki ulang tahun Tulungagung dibesarkan. Betul, betul. Hadiah tinju 50 juta. Gede berarti iki. Gede. Hadiah nomor 1 anu yo. 50 juta. Wah, Terus hadiah 50 juta kok dipotong kanggo transportasi di Jakarta sekitar kru karo kuwi sing Karo apa? tinju ofisial kuwi 20 juta. ora masalah pancen Itu yo. 20 juta. Ora masalah. 20 juta. Operasional enggak masalah. Nah, tinggi latihan Ya. karo tuku peralatan sekitar selawe. 20 sik 45 cukup. Loh, 20 sik 5 juta ora masalah. Sik 5 juta. 45 sik 5 juta. Ora 5 masalah. juta. Wis sementing prestasi. 5 juta tinggi konsumsi kuwi kok sekitar 4 juta setengah. Sik 500. Sik 500 tinggi tuku katok karo tinggi tuku seragam kuwi kok sekitar 450. Sik 50.000. 50.000 kowe 15.000, kowe 15.000 aku 20. Sebagai manajer. Sik tak takoni. Tinju hadiah 50 juta, nek komandan 15.000 iki jadi tinju gendeng iki jenenge. Hadiah 50 juta kok turai 15.000 ya biacok ini mah kowe Iki lho, kok. sing ngene kon dadi pejabat jujur iki piye? Wong kowe dadi Promotor tinju wis Sing penting ki prestasi dhisik. membawa nama harum Nama Tulungagung. harum Tulungagung. Oke. Nah, Ani. Wis, Ani, siap. aku musuh sapa iki? Loh, Kowe musuh bojomu ya? Dadi kowe mulai bojomu antem ono. ojo. Iki butuh iki sing di Oke. gawa ning Jakarta sapa? Siap. Siap. Wis. Lho, kowe melu? Melu. Kowe melu? Melu. Loh, kudu salah siji. Loh, wong loro dikeroyok, musuhe dikeroyok. Cek. Tinju dikeroyok. Tinju ki siji-siji. Engko sing tinju dheke, engko sikile tak taleni rafia lak biar ben geblak. Siji-siji kowe apa iki? Aku. Aku ae. Salah siji ya kowe apa iki ngono lho. Aku ae. Aku nek delok gedeku ae ya pas to. Secara postur Loh, tubuh ki aku cilok ngene, kowe tak jajal tak antem ya tak. Ya kudu. Oh, seto. Ngene lho. Yen aku delok antemane yen iki berbobot Loh, Yon. kowe ora ngene sih tenang. Piye? iki masalah iki aku Aku ae. Wis to tenang. Iki aku Tulungagung. Sing tuwek ngalah, sing tuwek Sing ngalah. Sarung tinjune iki sik oleh siji. Iki tak kene iki kowe pukulanmu kan berbobot. Yon. Kowe golek sik alat dhewe dibuktene kowe Oke. berbobot ora Siap. kowe golek alat dhewe Pak, ngene. aku mbok tes karo kuwi to. Yo no. Oke. Kok sing menang tak goni Jakarta. Ya. Nih. Nah. Iki asli iki. Asli. Gak ngapusi. Lho, ora no. Mau ngapusi. Kok sing menang langsung tak gawa. Iki kok mlebune syuting pertama nang Indosiar, langsung dibuat nang Segoro Kidul. Iki pomo apa lho. Nyapa ning Segoro Kidul. Dige contoh yen apik. Aja apik. Bar iki kok seto. Kok aku manajer mbak. Oh, Ngenteni lah sing ki ndi? dige contoh dhisik. Lek berbobotnya sik berbobot pukulan. Kok sok kuat ora ada sarung tinju to. Ora duwe yo. Sadurunge bermain kudu fair play. Oke. Fair play. Sportif. Sportif. Oke. Sportif. Kudu didelok dhisik. Oke. Kan Siap. kadang-kadang petinju ki ora sportif. Langsung ae nyapa to, langsung ae. Oh sik to ya ora no didelok sik. Iki mau sing masang aku apik. Kowe pukulanmu kan berbobot. Langsung tinju no. Oh sik to ya didelok dhisik wong ki mbok menawa Ya no. Engko nek musuhe Nah. ana apa-apa Bah. buka lah Lho, ya. kabeh ki didelok. Aku iki mangga sportif. Ya sportif kok sak sportif ya didelok tetepan. Kok mbok menawa enek apa-apane kan ora. Sik. Aku tak mudhun saiki ya. Apa? Ha engko sida aku ra wayangan iki lho. Lah raiku remuk. Lah siapa kok gawane batako lho? Musuhe ngene lah kok raiku mbak asap batako iki lho. Ben sing maju aku. Ora. Kae nggih kae. Ora. Nah, dudum. Pas. Yang usahane. Oh. Wis asli ya. Asli. Asli. Ono ae. Tangan kene lho. Kok iso. Ora ning sikil. Yo. Nah. Iki nek peraturane ya. Tinju sadurunge dimulai. Engko yen enek Habet tenan. Habet tenan. kok sik enek peraturane. Yen enek tank pertama dimulai. Tank pertama. Dimulai. Terus Yen enek tank istirahat. Oke. Oke? Gini.
Awakmu ngampilo kenong sitok kenong sitok, kenong. Aku nek gawe lambemu ora percaya aku. Aku nyapa to, Bos. Wes aku wae. Wes kowe keri ae. Wong penyeleksiane dhewe. Oke. Pose dimulai. Oh, Tung pertama mulai. oke. Kedua berhenti. Siap. Oke. Satu kali, Satu kali. mulai. Dua kali, Berhenti. tiga kali bakul es dondong. Sudut merah. Sudut biru. Haha. Musuh kluthuk kek nyapa ora wani. Hadirin, kita tampilnya Lagi, tampilkan. para petinju. Tampilkan. Para petinju profesional. Jo Klinik di sudut merah dan Jo Kruduk di sudut biru. Wes. As. Mulai. Huk. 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 Masuk, ayo. Ayo. Kowe tinju po dancer. Tinju ki adep-adepan kok. Kowe gak tahu adu pitik pukul lari ngene iki. Oh iya. Pitik iki pukul lari ngene iki. Oh iya, bener. Mulai. Asem. As. Ayo. Oh. Sini pukul. Wah, ayo pukul. Ya. Pukul. Sing menang di Jakarta. Jalali. Ayo. Menang Jakarta, ayo menang Jakarta. Istirahat dulu. Istirahat di tempat. Karena bel berbunyi 2 kali, kita harus istirahat. Pantekne tenan kowe. Sudut merah. Rono sik. Istirahat di tempat. Rene iki aku mbiyen Istirahat. Iki lingguane petinju apa lingguane bakul ketek ndok? Manut manajer. Manut manajer. Bangsane. Manut manajer. Manut. Nah. Ada sih. Pak Wasit, agak cepat saya. Oke. Sudah gerah. Tantekne. Alah. Mewakili Tulungagung iso ben. Langsung. Waduh. Aku jalan sini. Ora iso. Sudut merah mendapatkan minum, sudut biru juga mendapatkan minum. Oke. Ya. Oke. Ini lho, wong ki petinju atlet tenanan ini ki. Ngombe. Ayo. Mosok petinju mbok combor. Pukul lari ki ngombe Oh, iya. kudu akeh. Yen ora gampang ngelak. Delokno kok. Ngombe. Wah, jiduke apa pusing ya? Cido lek kuwi nek sekolahan. Oke. Ayo, Oke. usun aku le. Yap. Oke. As. Tank pertama. Mulai. As. Was. Pukul. Satu. Duduk mas, duduk. Manut peraturan 2 kali bel harus duduk. Jatuh. Ya, pukul aku piye? Menambah stamina, makan roti dulu. Wah. Makasih Pak Wasit. Kosek tenang. Jalan sini ya. Udah. Makasih Pak Wasit. Makasih Pak Wasit. Menambah stamina, biar tidak lapar, kita harus dikasih makanan lebih dulu. Siap? Untuk
ronde ketiga kita tampilkan pembawa ronde musik. Ronde. Teng teng tong tong teng teng tong. Yo jajal. Nah, nurut. As. Yo. Oh ada. Mbak Ronde. Oh ada pembawa ronde. Yo. Tong teng teng tong tong teng tong teng tong. Yo. Hei, pembawa ronde kita tampilkan. Untuk menyambut. Hei. Bapak-bapak, ibu-ibu, sinten ingkang badhe tumbas anakan kethek. Lah kowe iki jajan kok ngono iki piye to? Apa to? Pembawa ronde iki ora oleh ngono kuwi. Lah iya kita gawane pembawa ronde lho. Lah. Kok ronde 7.500? Sing mbok takne iki malah bakul ronde. Ora ngono, maksudnya berpakaian sing ora terbuka, berpakaian yang rapi. Berpakaian yang rapi tertutup. Masa enek wong wedok kok udune ulu tok. Iki jane wong paling gendruwo iki. Sing rapi. Jajan sing rapi. Yang isih. Yang rek model tunggal sari jajan ngono. Yo. Mulai. Yo. Oh, ya. Tisu. Hei, tisu idoni. Tisu ki mukul. Tisu idoni. Yo. Mas yo. Yo. Oh. Apa? Loh, ayo ti. Loh. Apa? Terus lanjutkan. Yo. Ayo. Dong. Ini, bocah ini. Sapa? Bocah ini. Bocahnya burimu. Oh, ya. Dong pido. Jual tas iki. Dong pido. Wasit kurang ajar. Dong pido. Cakap ujian lho. Dong pido. Kita dong pido. Jual tasnya. Pak, wes, Pak. Ya. Kowe iki apa metune? Duh, jeleke kok ganti sing sopan. Kowe iki takon ganti sing sopan, arep tak tinju. Jeleke kok ganti sing sopan. Ganti ora ngono kuwi. Sopan lho, Pak. Kowe iki jane ronde apa becek? Kan pakai dress, gawe dress. Kowe iki aja. Ora ngono. Irunge gede. Iki tatap opo iku? Iki tatap mek. Tatami gundulmu diantem iki mau. Lah kowe yo ngedu aku kok. Iki ana jasar harjane. Napa? Lah kok kalemu ngantem. Mumpung anek Pak Guntur Wahono no. Nyapa? Lah yo nyuwun jasa harja Pak Guntur. Oh, Piye? Jasar harja. Pak Guntur lho. Dia tepas cengel. Dia tetep cengel segede ngene. Tak ewangi, Pak, tak ewangi, Pak. Antem pisan lho. Galak men to iki to, Pak. Jangan dadanamu gilani ngono. Lho jawaku yo tak ewangi ngono lho, aku perhatian. Wong sing sportif. Cepet. Boleh kamu memimpin pertandingan itu harus sportif. Kowe dadi wasit mesti wong lure ra sportif. Ndahne kowe sok bilek dadi pejabat ngurusi akeh, mesti kowe nyolongan kowe sopir kowe. Ora tau. Wong sing sportif. Rungokno. Contohnya Iki yo bener pejabat iki. tulung Iki aku. yo bener iki. Pejabat provinsi Jawa Timur. Bener. Ngerti ra? Nak jual tas iki. Pak, udah, loro ya ngono. Ngono lho. Ora, iki mau ngene lho, aku ki karepku piye Mas. Aku tak mau karo wong elek iki. Ngene.
ngene tak cepane. Yo, Aku ki karepku ki arep njaluk tulung. tulung nyapa? Aku ngenekne lomba ki ya nenek hadiah. Terus Arep tak nggih nglamar anake Mbok Rondo. Ngelamar apa? Anake Mbok Rondo sing tak eloni ku lho piye? Tak omongi. Mbok rondo ke pancen angel. Heeh. Ning yen pancen Nyawa to ya. aku rumaksa kowe iki kok ya mau ki manut ae nyapa diduju langkung ki manut nyapa. Aku wis pokoke demi tulung agung ketoprak sebarang tak lakoni. Aja mek kok mek trimo apa jenenge iki? Irung metu getihe. Trimo kuping metu banyune tak lakoni aku. Piki-pian. Ngene, tak omongi. Lek pancen kowe niat nyenengi anak rondo. Aku karo Amit ki ngeser anake Mbok Rondo. Kae Mbok Rondo ke pilih-pilih. Kowe manut aku, tak dudohi carane, sing penting manut aku ya. Manut aku. Wis to. Aku iso ngrabi anake Wis Mbok to, Rondo. sing penting iso ngrabi anak rondo. Tenan apa piye? Iso tenan lho. Iso. Carane ngene tak duduhi. Nggih. Engko nek wis petuk, Tok. biasane sok malam Jumat legi lah. Nah, sajen. Mesti Nyadren. Tak bisi. lah. Kuping mundi to kupingmu? Iki lho kuping nang kene lho. Iso bathuk didemot lho arepan. Tak bisi. Nyapa? Kumat ta gitu bae. Diledek. Wis ngene, melu aku. Nek iki ben melu kowe, iki ben melu kami tuwa ngrance. Lah nyapa? Kami tuwa senengane yo ngene iki. Maksamu. Wis melu aku. Manut aku tak duduhi carane. Sing penting aku rabi anake Mbok Rondo. Iya, Kancanono. Wis saiki mas kowe. Yo. Rono. Kang goleki ngono kancane. Aku tak netepi kewajiban. Yo. Ya wong akeh to. Nek yo kene mok mau loro to yo. Lah kabeh padha repot dhewe-dhewe nek sing do ning pasar kae dagangane akeh. Celokno bocah-bocah kae coba kon rene. Nduk, bocah bodho ning kene kabeh kok. Iki lho simbok ning kene. Nduk, cah prawan-prawan rene ya, Nduk. Ya, cah prawan rene ya, Nduk. Iki lho simbok ning kene kok ya. Panas iki lho. Iki senak panas. Iya kok sik to, kok sik to. Bocah kuwi mah kok ya suwi neram lho. Halo. Wis gak ana kono sik yu. Lah iya. Wis gak ana kono nah. Duk, cah wedok-wedok ayo rene. Sik, ruwet ra iso ngadeg. Mulane kuwi bocah kae mau lho takon gowo rene kabeh. Bocah kok suwi men ayo kene. Si mboke kene kok ya ora gelem ngetutne to aku iki bangeten lho. Wae ora yo ngetutne si mbok ngene iki. Nyak kene diwangi si mbok dikene. Wes. Sik, pokokmu. Parane ning ndi kuwi? Ning buri kono lho. Lah yo rene to yo. Wes saiki kowe ningguh ning kono. Kasih golek cara. Wes sijine ning kene karo si mbok. Sampe ning kono yo. Sik kene mung tak saponi. Ya, sik rada.
mulane lek simbok ki nyadaran ki ditutke ben ngerti besok lek simbok mati sapa coba sing nerusne lek ra kowe kabeh iki wis ayo saiki linggo kene dalem kono dalene nyuwun donga pangestu muga-muga desane awake dhewe iki ora enek alangan sampe kala. Oh, ta yo ngono ya yo ya. Ya bener kuwi kandhamu. Wis getangake ndang nyuwun. Muga-muga kabul engko. Nggih, Kyai Nggih bau reksa. Kula nyuwun tulung mugi-mugi anggen kula wadian. Mboten wonten alangan sampe kala. Paringi rezeki ingkang kathah nggih. Nanti kaget aku. Sopo iki? Nggih, kula Mbak Rondo dusun Ranti. Kula Mbak Rondo dusun Ngaranti. Loh, Mbok Rondo Dusun Ngaranti mriki. desa Ngrance. Nggih. Teko gawemu apa? Anu, ngaten lho, kula nyuwun pangestu mugi-mugi anggen kula dodolan niku rame, nggih anak kula saklara niku ndang duwe bojo. Oh, kowe karepmu njaluk lemu dodol rame. Nggih. Ngene ya, Mbok Rondo. Caramu dodol ben iso rame kuwi manut aku. Nek kulakamu 5.000, dolen 1.000. Yo, gak rugi. Ane lak yo payu akeh. Luwe becik payu akeh ning regane murah timbang payu sithik regane larang. Nggih. Ya. Wis siji. Sing keloro, nek nganti lehmu dodolan kuwi murah, rugi ora apa-apa. Idep-idep sedekah. Tak jamin genep sak wulan omahmu sertifikatmu kadol. Borondo. Nggih. Iki aku mung sarana guyon lan gegojekan. Kowe rene mau nggawa sajen apa? Nggih niki mau beto sajen. Sajenmu. Sane sajen damel jenengan. Wah, wong danyangan saiki mbok wae menyan paling ora ya sempol. Nggih niki tempol sak kumpune sak dodone. Sak Oh. putune. Wis ngene. Nggih. Cekake gawe. Kowe duwe anak loro to? Nggih gadah. Jenenge sapa? Jenenge anu Ambar Sari. Sapa? Ambar Sari. Kowe iki lali to karo anakmu dhewe. Nggih mung kula jarang ketemu oleh anak-anak kula lho. Jenengmu anak loro jenenge Pujaningsih karo Pujaningsih. Delongkas kowe meteng duwe anak jenengno Pujasera. Kok Pujasera pripun to? Ora, aku mung guyon. Wis ngene. Insyaallah. Dandanamu, dodolamu payu. Aku soalnya ning jero ki wis insaf. Mula aku ning kene ya sok melu pengajian. Nggih. Ya, aja kaget yen aku muni insyaallah aja kaget. Boten. Sing penting inama a'malu biniat. Niatmu kuwi kepengin mulya ya kudu didasari kanthi rekoso. Nah ya ngono to Mbok Rondo? Nggih niku manjenipun leres kedah rekoso riyen. Anakmu sing jenenge Pujasari kae. Kok Pujasari to? Pujaningsih karo Pujaningrum. Nggih. Kuwi iso nggawa uripmu luwih mulya. Ning kudu manut aku. Kedah manut jenengan. Enek saranane. Napa niku syaratnya abot napa mboten? Syaratnya abot napa mboten? Piye? Syaratnya abot napa mboten? Kurang banter. Mengko asik banter ngono lho. Niki pun boten. Gak krungu. Piye? Danyangan kok ngetok. Nggih. Syarate
anakmu sakarone kudu mbok rabekke karo baturmu loro sing jenenge Jo Langkung karo Jo Amit. Ngono ya. Piye? Niku upama mboten kalih Jo Langkung kalih Jo Amit mboten angsal to? Oh, lah nek nganti kowe ora manut karo apa sing dadi kandhaku, kowe engko bakal kukut sak keluargamu kowe. Nggih, mboten, mboten. Kowe manut ora? Nggih. Kudu manut. Iso ngono lho. Wis manut pokoke awake dhewe penak ngono. Wis to. Kowe nek manut, uripmu mesti bakal penak. Anakmu Pujaningsih Nggih. kuwi mbok rabekke karo Jo Langkung. Pujaning Rum kuwi kudu mbok rabekke karo Jo Amit. Ambenge aja dikelongi. Oh ngoten. Kabeh sesajen yo aja mbok gawa mulih. Mboten. Wis ben ning kono ae. Pun. Lah, nek wis kabeh kowe mbok laksanake insya Allah keluargamu bakal mulya ya. Oh nggih. Wis gek mulih. Siji welingku. Aja suwi-suwi kowe mapan ning panggonan kene. Ndang Balya, anakmu loro ndang dikabari, ndang digolekke dina mbok gandengke karo Jo Langkung karo Jo Amit. Ya. Ayo. Ngene ya sedang. Aku ora iso ngadeg kok. Kowe aja rame, ndang alih. Kose. Slametane mo mbok kowe binat ora? Ya wis diwehi kok ya ora diwehi iki kepiye kok. Biasane iki nek nggon sajene nek binate. Mesti nggih Ben mandi. Nek kowe ora nggawa binat, ngomong DPR Provinsi Guntur Wahono. Nggih mengke kula anu. Kula goleki. Ayo. Sayur nang yuk. Gage. Mbok Rondo. Nggih, piye to kok dicelak-celuki ae iki? Liwate iki aja kono kuwi nggon dalananku. Wah, liwate pundi niki? Liwate kono nggon lapangan kaya nek kali tandalan nyemplungo. Lho, nipu to. Ayo mangkah. Oh, melangkah garingan. Kowe dadi rondo pirang tahun? Pun 5 tahun. Bayo garing no. Ayo wis nang mulai ya, Mas ya. Ayo nang Bali. Wong loro warung-warung. Sopo iki sopo? Wong loro biayaan gelujikan Sing bau slametanku digawa ngalih rumangsamu Ayo rene maju. Wis ning kono lungguh wong loro. Madhep ngarep. Rumangsamu slametane kene urung mangan kowe wis mangan dhisik. Ayo. Sopo iki? Madhep ngarep, dadak omongan. Rumangsamu iki nggon wilayah sapa iki, Kowe ora nyawang. Rumangsamu slametan mbok gawa dhewe kancane rambok. Ayo maju. Yo lali. Ketoprake saja, Jangkrik. Lali ning lapangan kono uyuh tok Iki mau tak golekne syarat. Maju. Iki ben mandi ya kudu dikajatne. Kemo mbok rondo. Kowe lak manut aku to. Mbok rondo emo tak golekne cara. Engko sing adine kae entuk kae. Mbak Yune gawonen. Kowe nek wis entuk Mbak Yune, kae entuk adike. Aku tak mboke. Kowe kaya sing pengen lho. Mboke mangsamu butuh sentuhan kok iso. Oh, haus. Iki dikajatne sik. Yo. Kajatne. Oh, Mbak, sing bau reksa teko tenan kowe iki. Kowe mau guyon. Kowe iki guyon. Diomongi kowe iki guyon. Kowe iki tak omongi aja guyon. Aja guyon karo sing bau reksa. Ya kok malah kok. Si. Ya, Pak. Iki jane sajen apa penangkal petir iki.
Iki yo nggih syarat kok iso. Mangsane. Wis ya. Ane ya. Iki mau mbok rondo wis mulih. Wis, pancen kowe jenius kok. Napa? Kowe pinter tenan ge akal. Lah iya. Kayak mau wis kritik wis meling, kamu yo krungu dhewe. Awakmu diolehne karo bojaning sih. Wong Ayo balik. mau mbok kendi coba ayo. Kendi mau. Wong mau ki wis tak gawa lho yo. Dene ndi to yo mau ki? Alah mau ya mbok klenane. Sampean iki lho mau sing marai. Enggak kesusu ngejak mulih mau 12 ki. up 12. Oh alah. Lah iki to yo. Kowe kok sik balik to, Mbok? Niki selendang kura keri. Apa sing keri? Selendang. Ngono kuwi sesuk-sesuk neh numpak Grab. Yuk tak kandhani. Ngono. Lah iki mau wis. Wis dagate bali. Nggih. Oh. Jangkrik arep mangane. Enak-enaki. Lah cekere di situ. Kowe iki yo ngono mlayu nyangking ndas. Lah timbang rakoman. Wis, Kene dikajane sik kajane. Wis ngene. piye? Iki lak sarana. Heeh. Kabeh iki sing penting iki nggih sarana. Wis iki sebene rasa ngurusi iki, sing penting kowe iso rabi karo bojaning sih. Terus apa jeneng iki? Amit iso rabi karo bojaning rum. Wis matur nuwun. Iya ta? Kowe iso gawe lantaran aku iso rapi Nah. karone Boro. Engko lek rame-rame aja lali. Piye? Nanggap ketoprak siswa budaya ya. Gampang. Wis, Wis ya urusane Iya, ya. iya. Wis. ya tak lakoni. Aku tak ngurusi Mbok Rondo arek. Sok ben yen aku rapi karo anake Boro tak undang. Tenan lho. Wis, matur nuwun ya. Ya, makasih ya. Ya, Ya. matur nuwun. Matur suwun. Ya, wis. Iya.